Maliang lotoking katyubeng angin aduh paran ningkang puruk kipun megegek ugek sadulita melae Dara Arjuna nuwun sewu kula mboten maido dumateng awrating panandhang aboting lelampahan ning kalilan kula Semar nderek matur ingkang nami katresnan Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titahipun ingkang awujud uruping jiwa luhur menapa ta sebabipun manungsa kok pinaringan rasa tresna supados titah ing antawisipun jalu lan pawestri saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dados lantaran tumangkari menungsa ing jagat raya nenggih lairipun jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah kejawi saking menika katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajab supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna boten namung katresnane lanang lan wadon nanging katresnanipun manungsa kaliyan sesamining gesang welas asih rasa trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong niku sejatine wohing katresnan dados menawi tiyang saged bebles anggenipun anggagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun namung ayem tentrem bak merga kesrambah dening lan malihipun Gus nuwun sewu katresnan menika kanugrahan saking Gusti ingkang kula lan panjenengan boten saged nampik lan milih sarta katresnan menika boten saged dipun peksa awit rasa tresna menika sipatipun suci mila katresnan menawi kangge dolanan katresnan kangge lemeran katresnan kok kangge sembranan niku mangke saged mbebayani lan bilaheni tumrap menungsa sing uripe mung dolanan rasa tresna caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman lan pegat mring pangestine ngesti hayuning ayun Kakang Badranaya remuk-rempu kang dadi rasaku ing ngatasi lagi indah-indahe pepasihan kelawan garwaku ingkang lagi mbobot ya kuwi Bathari Dresanala nanging keparengi Kanjeng Rama Bathara Brama kudu pinisahake aku kepingin nekseni lan ndongaake lairing jabang bayi gendong sarta angudang ambebisik talingane mawa sucine sabda saka Gusti ingkang nyipta jagat nanging nyatane ripalungguhan iki gagar wigar yen sampeyan pancen tresna kaliyan ingkang garwa sampeyan asih kaliyan anakmu nadyanto adoh papane sampeyan ora bisa ketemu ning yen mangsura nganggo donga puji dikir kidung suci mantra rahayu kula percaya
niku mangke bakal dadi payung tumrape ingkang garwa lan ingkang putra supados dados satriya ingkang sembaga wirukama Gus. Lan mara sangarjana ismu nira kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa miran padha kambang karo ayang-ayange dhewe ngaku sapa jeneng lan saka ngendi Gus pambuh marang aku Satriya Madukara jeneng Raden Arjuna ya Janaka wah kowe sing tak goleki ana parigawe apa iki barisan mburi saka negara Tunggul Malaya nampa perintah saka Wang Bathari Durga supaya nglunasi nyawamu merga sing dadi klilip mungguing netra satru mungguing cangklakan pepalang kasembadane Ratu Gustiku kowe aku ora duwe perkara kelawan Ratu Gustimu mbah ra idep cekak cukupe aku bakal nampa ganjaran sing gedhe lamun to bisa nugel gulumu rada mentak lir kinetap supaya inepe Jojo bang mawing-mawing wengis netra kocak ngundar andir cetane kowe teka kene nemoni Janaka mung butuh waton sulaya apa adamu iya yen pancen wis gembleng lan kenceng kang dadi tekadmu nyibarake kowe sing dodol aku sing tuku pira regane tak bayar kenceng ora utang ora semoyo bagus janji ora prayitna lair batin tangaku ndarep mergi adamu ran jepat igamu nglayang nyawamu tak kuroni batangmu
Mundur. Ojo minggat. Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Ah. Ayo. Mundur.
pambuh marang aku Petruk Kantong Bolong. Sowe. Komandan Garbo, praminggat hilang nyawamu. Ayo maju. Menang karo Petruk sembah hidri-hidran. Hah? Widian Bendeles. Ho! Hah? Awas! Ho! Wah, Hah? Hei! Ho! out. Ho! Hai! Awas! Ho! Wah! Out. Ah! Oh! Ah! Ah! Wah! Oh! Hi! Ah! Oh! Oh! Yo! Ah! Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! Oh! Ah! Stop! Wah! Oh! Wah! Sopo iki? Preman popongan. Wagong aku. Alias Glondor. Ayo, dengo sing dadi kondo. Aku pon kowe sing dadi pakan gagak batange. Hilang nyawamu. Ayo, Kelakon mati dening aku. mati sumeneh. Ayo. Opo? Awas. Hut. Hut. Candak. Awas. Hut. Ngendel-ngendelke. Wah. Wani tenan kowe. Wani. Kendel tenan. Kendel. Yen nganti mati tenan piye? Mati mbok wis timbangane ning omah ya dioyak-oyak kredit. Ayo maju. Hah? Hah? Wong apa iki? Wah. Dedaya tenan kowe. Aku kok Arang kerancang kakumu. oh. Oh. Hoi. Wah.
Hop. Bali. Hop. Bali. Wah, kungkling ampuh men kungkling. Kok iso pusaka kok kon bali kok iso bali nalare piye? Kowe minggir nek kono ora prayitna kena pusaka Kunantraca bala kowe. Ho. Bali. Guru. Guru. Aku meguru karo kowe men iso ngendhaleni pusaka kaya kowe, Guru. Guruku digugulan dijak turu. Wedhus ora sira. Guru maaf, guru. Wah, gojekan kaya ngene murid kaya ora sudi ya. Maafkan aku, Guru. Aku kepengin ngendhaleni gaman kaya kowe iki carane piye, Guru? Jer Basuki mawa biya. Kelakone Panjangka kudu mawa hop. Bali. Iso kaya ngono, carane piye? Jer Basuki mawa biya. Kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Maknane Ngelmu ngiri larang regane, totoane nyawa. Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 100 tak ajari kaya ngene iki. upama 50 no piye? 50. Gelem 100 ora gelem 100. Wis. Wis ora masalah. Ya. Oke. Iki asli ora iki. Asli duit terbaru sing asli gowedi ngene iki. Wis ngene. Ajari, Guru. Ya, ngene, guri ngene. Yop. Sing sepisanan ngedruk bumi ping 3. Bar kuwi maca rapal utawa mantra. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Bali. Grengone aku iso. Ndur. Ping 3 wae. Senengane kaya 3 ya ana karepe, kelahiran, kemantenan, kematian. Siap, Guru. Maca rapal. Bapa lunga tapa, Terus simbok ditengi wong. Iya. Semil kleru. sing kleru ki lambemu kuwi ora. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa sing lair dadi satriya utama ora. Rapal iso kleru lho. Siap, Guru. Bapa lunga gedruk bumi sik. Oh iya, Ding. Bapa lunga tapa, Simbok meteng tuwa. simbok meteng tuwa, Sok yen lair sok yen lahir dadi swatama, satriya utama. sabda utama, Satriya utama nyuk. satria utama nyuk. Ora ngi nyuk. Baleni. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa, sok yen lahir dadi satria utama. Halo. Hop! Berhenti. Bali. Oke. Oke, baby. Aja gleleng sik ora. Lagi iso balekne pisan wis gleleng ora. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, yen lahir dadi satria utama. Wow! Bali. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa, yen lahir dadi satria utama. Hop! Agak ke depan. Oke. Ke depan lagi. Oke, baby. Turun ke bawah. Iya, nyamplok gareng. Bangka. Rene.
Nggo ngelmu ngene larang regane kuwi entuk-entukamu. Angger komersil ngelmu kok nggih apa kuwi ngoyak materi entuk-entukamu kaya ngono kuwi. Iblis lanak muksa. Wapure kaya ngene muksa ora.